mikir piye sing paling maslahat kanggo rakyat. Misalnya ngeten, saya itu punya jamaah di Jogja. Paling mudah itu begini. Masalah tarkul mungkar, meninggalkan kemungkaran. Misalnya cawe wedok. Ini contoh ijtihad. Cawe wedok niku cara jenengan kerja angsal boten. Saya jawab ini juga ada urusan angsal apa boten, tapi keadaan keluarga memaksa dia harus bekerja. Ini sudah masalah darurat, keadaan keluarga memaksa dia untuk apa? Bekerja. Tapi kemudian kita masih punya ruang ketika kita melanggar fikih, cawe wedok kerja. Ini kan mesti rata-rata melanggar fikih karena selalu ada aturan sing nabrak syariat. Misalnya kerja di pabrik harus ada seragam. Di antara desain seragam wis rokan. Rok itu mesti desain pakaian Islami. Misalnya sampean di anak pakai bank atau pakai pabrik. Tentu pabrik itu menerapkan satu standar pakaian. Di antara pakaian misalnya rokan utawi pokoknya sesuatu sing tidak sesuai aturan apa? Syariat. Kula nate ditangkloti ngoten mbek santri. Tak jawab ngeten. Nak rokan gak sesuai syariat ya. Iya, nggih Gus mboten sesuai syariat. Lah saiki cawe wedok wis gedhe romake kere ra kepengin nyat ora. Nggih mboten sesuai lha ya ora sesuai. Anggap ae ku ditambal ambek urune wong tuane. Lha ndak selama ini kita nganggep hukum sepihak. Bukae aurat rokan mbok hukumi melanggar syariat. Sementara ketika dia mengabaikan ibunya yang sudah uzur, juga harusnya kita anggap itu mengabaikan apa? Syariat. Dan cara jenengan sebut dia itu tadi terus disyariati. Kita masih punya cukup senjata untuk nyari hati itu. Nah, aku ngalim tahqiq itu iso. Jadi wong misalnya baik kerja di pabrik, karena secara umum sing rawan masalah itu khuluwah. Sampeyan delok teng fikih-fikih. Saelek-eleke nazar ning gone wong wedok, iku jek elek persepen, khuluwah. Mulane wong wedok iku kaji dhewean ora oleh. Nak rambe bojone, tapi nak ambek wong wedok akeh oleh. Mergo secara umum sing mari riskan ana pelecehan seksual, selingkuh iku gara-gara khuluwah. Contoh gampang teng bis. Ning itu mulai gento terminal, macam-macam hidung belang macam. Tapi hampir rata-rata orang penumpang di bis cawe itu akeh sing katokan cekak sing blotor nyatanya ndak ada pelecehan seksual secara umum karena di depan umum. Tapi ora kurang karena khuluwah setengah soleh kok sawama mbek cawe itu terus entek soleh no suwe-suwe. Ustaz juga manusia. Lho boten iki fakta. Sebetulnya yang paling dianteni fikih itu ndak nazarnya tapi khuluwah. Sebab itu nang fikih sering dikorting. Asal ndak khuluwah. Berarti kalau khuluwah itu yang paling mantangan, tentu kita podo-podo cawe wedok kerja sarana ning pabrik. Ojo PRT, ojo pembantu tangga karena secara umum jadi pembantu rumah tangga lebih riskan, lebih bahaya ketimbang pabrik itu kan punya kelebihan banyak. Jamnya jelas. Ya jam 8 sampai jam 4. Dan saat itu suasananya orang banyak. Wah, jadi umpama pacaran dhewe kan salah dhewe ini sing menyangkut sing kaitane mbek majikan. Lah pacaran kan salah mbak tuh. Ini kan menyangkut keamanan dia saat bekerja. Loh contoh paling gampang kita itu jarang dengar pekerja pabrik mengalami pelecehan seksual. Tapi TKW yang di Arab Saudi jare ning kota suci akeh sing mulai meteng. Padahal ning tanah suci. Di Malaysia juga, tapi nyatanya banyak yang masalah kan karena PRT pembantu rumah tangga. Memang potensi yaitu tadi potensi khuluwah itu tinggi. Artinya secara syariat kita itu tadi yang paling kita lawan itu harus khuluwah. Makanya jamaah mriki misalnya di anak wedok kerja, podo-podo pilihane kerja, kula nyuwun yang tidak khuluwah. Artinya pilihannya kalau bisa di institusi, yayasan atau apa? Karena paling dianteni agama itu apa? Khuluwah. Persepen, mojo. Pacaran lah, ngerjek ning terminal, jek di depan wong akeh kan ya ngono-ngono ae. Wis mojo ngeri. Nggih mboten. Wis mojo iku pokoke ngeri. Itu contoh kita jangan malas istihad. Mulane kula nyuwun umat Islam terutama pemimpinnya jangan malas istihad. Saya itu pernah nyurati sama lembaga-lembaga resmi bahwa harusnya PBNU atau PP Muhammadiyah atau ormas-ormas besar itu punya fatwa resmi tentang panduan untuk perempuan bekerja. Yaitu tadi misalnya PBNU mengeluarkan fatwa bahwa sebaiknya karena terdesak ekonomi dan keadaan keluarga, para gadis atau para perempuan kerjanya itu di pabrik atau yayasan atau institusi yang terbuka.
Hanya sebisa mungkin dihindari nopo PRT, pembantu rumah tangga, sebisa mungkin. Artinya kalaupun iya pilihan terakhir. Itu saja pilihan terakhir yang mungkin bisa diistihati, misalnya sama keluarga, sama orang yang nggak ada kemungkinan begitu dan sebagainya. Ya. Maka panduan ini sangat berarti. Kita ini kan yura picek toh. Kita ojo picek nemen-nemen. Wong sing TKW ning Arab Saudi, ning Singapura, ning Malaysia, yang diberitakan TV saja sebanyak itu sing ngalami pelecehan seksual dan kekerasan yang diberitakan. Lah berarti yang terjadi jauh lebih banyak. Yo nganti diakses TV kan paling mergo kejadiane ning kota utawa kebetulan lapor. Iku wis sakmono iki ya teng TV bedino kita roh kasus TKW. Apa meneh sing ora berita. Tapi kita jarang dengar ada perempuan mengalami pelecehan seksual di tempat pabrik. Di pabrik-pabrik. Saat bekerja maksud kula ini ora salah dhewe kan salah dhewe to. Ya karena itu tadi mboten khulu, mboten khuluwah. Ya contoh teng bis to. Bis itu kan ya orang macam-macam to sing numpak bis nak dalu-dalu wong kula bedino lunga teng Yogyakarta nu dalu. Angger kula ke Yogyakarta jam 6 malam itu kan sering ngebis ngantos masuk pandangan itu jam 2. Yo mulai ono cawe wedok, calarang, wong lanang, wong soleh macam-macam. Rata-rata nggih aman. Tapi nak ngurus mulai dhewean niku ngeri. Kemungkinan iki nak padha gelem ya selingkuh, nak ono padha gelem ya ono pemerkosaan. Tapi kemungkinan yang terbuka kayak di bis kemungkinannya kan nyatanya tidak ada kan. Hingga detik ini kemungkinannya kan kecil kan. Mergo boten khulu. Sebab itu Nabi sering ngendikan la yakhluwanna rajulun bimra'atin. Fa inna syaiton salisuhuma. Dijo sampai wong lanang persepen. Jadi yang dilawan Nabi betul itu sebenarnya masalah khuluwah, bukan nazar. Tapi nazar itu haram, jelas ini kita sepakat haram. Bisa jajal can nom-nom sing ngaji kulon. Mbok delok nganti ngiler ning terminal ngarepe wong akeh temileng ngiler kan gak ape-apa kan. Bae kono wis katokan cekak semblodor paling ngiler tok kan. Mergo ana wong akeh. Jajal dhewean, wis pakaian rapat lah pikirane cek ngeres wong dhewean. Yaitu betapa istihad kita ini terus gampang. Kita sebagai ulama, sebagai pemimpin terus istihad. Harusnya kita sebagai mufti ya, kados lembaga-lembaga resmi itu menyarankan bahwa aturan-aturan bekerja untuk kaum wanita jika terdesak kondisi keluarga harus di depan umum. Jadi kalau cawe wedok kerja teng toko itu rada cocok loh. Misalnya terpaksa keluarga bagian jaga toko kan jam kerjanya pas di depan orang banyak. Mula nanti tangleti. Lah anak iku Gus dadi kodek durung itu dadi. Tetep lumayan. Wong dengar kok ngakeh-akeh jadi lumayan. Aku cetak bel. Lah nek ra pantes iku durut kabeh bakas pantes. Bakas pantes buang ngene bapak elek anake dibeno kerja. Padha-padha pantes ora kerja blas. Tengok-tengok ning omah dicukupi sing lanang. Urusane kondisi kok bakas pantes ra pantes. Jadi ini kita mengkulo membuat satu wacana, membuat satu syariat bahwa harusnya setiap umat ngendikane Allah likulli ummatin ja'alna mansakan humnasikuhu fala yunazi'unnaka fil amri wa ila rabbik. Setiap umat itu harus selalu ada satu metode, satu proses ijtihad sing nyelametno manusa menuju Tuhan. Ya sing nyelametno manusa dadi itu menuju Tuhan. Wa ila rabbik. Zaman Kanjeng Nabi ya dengan cara itu beliau ngilang musyrik. Zaman Imam Syafi'i begitu, zaman Wali Songo begitu. Kok Sunan Kalijogo macak Jawa. Zaman kula jenengan nggih ngoten. Saya tuh pernah ditanya seorang mahasiswa, kalau begitu Pak Bahak, wanita karir dengan wanita yang tidak punya SDM baik mana? Menurut saya baik wanita karir. Podo-podo pilihannya kerja, karena itu tadi. Bocah wedok ang pabrik rawan di pelecehan seksual. Mergo trimo asisten, trimo sekretaris. Majikane iso jawel, iso ngajak makan malam. Tapi nak majikane sing wedok, anak buah lanang kan gak wani beda. Lho soal dene mentalin nakal nyawa gigolo urusane dene. Nah ini cerita betapa bisa diistihadi. Contoh paling gampang ngeten. Hampir semua pelecehan seksual yang di TV-TV itu TKI atau TKW itu rata-rata kan yang karena enggak terpelajar kan. Secara umum, sing faktor pelecehan nggih mboten. Sing terpelajar tetep sungkan. Ana cah wedok keluaran UNER, utawa keluatan Unibra, keluatan UGM. Sing ape nakal ya mikir. Nggih mboten. Bahkan pendidikan wis di aura. Cawe tok nggih. Ketok jebolan pondok endi utawa jebolan gontor utawa jebolan UGM pokoknya terpelajar. Wong pikirane yo ora ngeres teman-teman.
Tapi nak tampok SDM ayu, pikirannya wong itu gampang. Lendak ini fair. Dan itu sudah jadi fenomena sekarang. Hampir semua kecelakaan pelecehan seksual, sentuh TV di berita, itu ketoro banget. Kira-kira latar belakangnya mau pendidikan boten, sentuh TV ini. Boten kan? Wong lugu-lugu kan? Memang kemudian orang terpelajar jadi penyakit sakit dewi, terus dolanan seks dewi. Urusan dewi ini kan yang menyangkut ifta. Kita fatwa itu harus sesuatu sing umum. Jadi kecenderungan pelecehan seksual itu pada tempat pekerjaan sing di situ banyak khuluwah, banyak persetan. Ini kalau berkali-kali nyarono konco-konco kulo sing kerja teng lembaga-lembaga resmi fatwa itu harusnya NO, PBNU atau PP Muhammadiyah atau MUI itu sering mengeluarkan fatwa-fatwa sing terkait ini. Konco kulo kata sing konco-konco Sidoarjo itu hampir rata-rata di pabrik. Bahkan sebagian santri ini bapak kulo niku wonten sing kerja teng pabrik teng Surabaya. Ya tanggal itu loh, cara jenengan sepundi Gus. Mesti seragamnya pabrik kan ngoten niku roke ngisore lutut persis dan cara jenengan sepundi Gus. Ya jawaban kulo ngoten, kalau memang harus kerja ya kerja. Tapi ya itu tadi di pabrik. Pokoknya di tempat-tempat sing mboten khulu. Pokoknya sampean durata kaya apa menghindari jadi PRT. Ini kasus nyata, ini ben jamaah mriki gelem mikir. Kula nu dikonco, sakniki setengah stres. Gara-garane ya buruh. Mane ki kangkang iki ben dadi pengalaman. Masuk ke calana ora ono pelecehan seksual ya sing pinter. Mergo ketok pinter paling gak wong sungkan. Utawa mandiri. Bocah ini alumni sarang. Alumni Pondok Salaf sarang. Kerja teng Cina. Nah, tugasnya nyupir pas bisnisnya apik ya apik-apik nyupir ngetero mie, ngetero dagangan. Suatu saat Cina ini aku bangkrut. Bengi-bengi dia ini dijak golek lonte. Dia ini randu berarti majikan, ini nurut dia santri. Ngono aku ngetrotor apa-apa Gus. Dia ini aku tengok-tengok di warung, aku sih kok golek no. Lah, namun tok ngoten sebuti mulane dadi santri cuma melarat teman-teman. Melarat lah aja buruh menengadu. Lho dah ini dari cerita ini betapa kita kudu menghindari kemiskinan sing nganti ngono iku. Nganti buruh, mergo rawan masalah. Lho niku ndekne nganti saiki rasa dosa setengah sedher. Mergo tahu kon golekno lho. Kalau ora ape takon, lha kowe gelem ora mentolo, nganti saiki ora mentolo. Lah kowe gelem kok ora mentolo. Cerita malih alumni gen kula wonten Cah Putri kerja teng Jakarta. Nah niku tugase niku Cah Putri ngetero anake majikane teng gereja. Jadi dia ini dadi bibi sister. Tugasnya sing ngetero anake majikane teng gereja. Nah ini kita sebagai ulama aja picek aja buta. Mulane kuwon-kuwon nggih jamaah mriki kudu seneng mbek tiang-tiang sugih Islam. Sana contoh cek fasik sek gento iku cek lumayan. Mergo ora ngarah anake kon ngetero ning gereja, ora ngarah kon golek ana lonte. Nah kasus kanca kula niku jadi pelajar. Nah itu pentingnya istihad. Akhirnya kita harus istihad. Piye menghindari kondisi kayak ini. Paham ya, kalau terusakan ya. Jadi ini cerita Nabi itu berjuang demi umat. Ini mau balik teng alaihima anit kita sebagai pemimpin kudu siap menanggung beban umat. Sing pemikir ya mau nyumbangkan pikirannya, sing duwe ya duwe. Tapi jelas kita jangan bosan-bosan berpikir untuk meringankan beban umat. Alaihima anit terus harisun alaikum, sangat berkeinginan yang terbaik untuk umat. Harisun alaikum. Terus bil mukminina raufur. Coba kiai-kiai sing ngapa-ngop iku mikir umatnya sak sempate. Ngono ya takoki neh, ngono ya apik. Harus harisun alaikum. Semua pemikiran itu benar-benar dilandasi, dipikir tenan sebab akibat. Harisun alaikum. Terus kula ngaji teng mriki. Mulai pertama ngaji teng mriki, mumpun ping 7, ping 10. Mulai kula teko langsung ngaji. Mumpun kula pikir ngoten. Mergo adat NU nek diben-beno iku pancen wong nganggur kabeh. Misalnya aku teko jagungan terus ngopi. Misalnya kopi kotek tak ngaji ono sing lagi teko, ngentosi sing lagi teko iku. Mau perkara ben ngombe kopi. Nah, kok ape dimulai neh, oh niku dereng disuguhi meneh. Akhire ra sida ngaji. Ngono wis tak pikir, mulane kula ngaji teng Yogya, teng mriki, teng Putih-Putih, angger kula diundang syaratnya sitok. Aku teko langsung ngaji. Wow, jare wong kula nggih ngerti nek iki ra umum, tapi ra umum sing apik. Apa nek sing umum terus apik? Iku nek diben-ben wong nganggur kabeh. Dikai kopi gak barbar omonge.
Mun kula pikir, mergo mesti ngoten ndek akibat. Misale kopi kula tak entekno ping ngaji, ora sing lagi teko kan disugoi meneh kan. Padahal cara hukum mertamu nek wis ana disugoi kabeh. Wis bangkrutno sahibul bait, mari jagongan. Nah itu pentingnya istihad, harus diistihadi. Mulai Nabi riyen nggih ngoten, masalah pakanan diistihadi. Kowe aja mlebu la tadkhulu buyutan nabi illa ayyuzana lakum. Wong ora oleh sowan Nabi selonang-selonong kecuali untuk izin. Izin itu keluar dari Nabi, bukan dari yang bertamu. Terus nak kowe mangan, bar mangan langsung mulai. Nak cara Jawa kan gak mantes, bar mangan langsung mulai. Tapi cara aturan Quran mesti ngoten. Fa idza ta'ibtum fantasiru wala musta'nisina napa? Li hadis. Nek bar mangan ora mulai. Wala musta'nisina hadis, aja jagungan gak bar. Bar inna dzalikum kana yu'zin nabiyya fa yastahi minkum. Paham? Mergo nak nuruti adat eno ge ngaten-ngaten kula anggar bar ngaji kan disugoi mangan. Iku nak nuruti adat itu kan bar mangan pantes leren sih. Lerene wong nganggur rokokan sih. Rokokan wong nganggur loro rong marem. Ini bar mangan rokokan loro. Cerita ora barbar. Wis ngono duwe akibat. Sing iso jagoan mbek kiai sing tukang ngomong. Lah kok wong saleh sing meneng kan tetep iso to. Mulane rata-rata kiai nu dipareki kroni-kroni tukang kaspo. Mergo sing iso jagongan sing kaspo-kaspo iki. Padahal sing kaspo iki sowe wong tanpa prestasi ning umat, sowe sing meneng iku ahli jamaah. Sing meneng sira iso omong iso wae puluhan tahun mimpin jamaah ning masyarakat. Lah sing kaspo iki jebule mubalek tanpa umat ngono ae. Mau pinter omong. Lah gara-gara pinter omong kiai ini nanggapi sing iki. Seputi zaman akhir mun rusak kabeh padahal bagian rusak ya dekne iku. Awalnya kulon baik enom lanu gak mudah terjebak. Kulon pun belajar dari berbagai kasus nu tak ada itibar. Kulon baik enom lah mangan uyah wis akeh mau diakali kulon baik. Lah iku pentingnya ijtihad deh. Rata-rata ora mau pinter omong tok terus seputi ya zaman akhir mun rusak kabeh masyaallah kiai godene paling prihatin paling. Padahal iso wae sing meneng sing mojo wong saleh iku bener-bener bagian dari kesolehan. Sing mimpin jamaah tiap hari, mulang Quran tiap hari. Sing iki mau bendina yen kegiatane sowan kiai. Sawangane mikir tapi ketara asline ngene, anggere ngelem kiai terus ngene. Kiai iku lho wae, wong tamu dikek mangan. Mangane yo enak-enak lah ketara kan. Jebule ngono to, perkara pakanan to ngono kok sawangane bakas umat ngalor ngidul. Jajal wong iku jak bakas umat aja gak ipo-opo, anggere remeng. Terus ketok asli mulane nak ngelem kiai apik terus ngono Pak Yai iku lho wae. Tiap tamu dikek mangan. Tiap tamu disangoni lah ya muni njuk sangu nak wis kok repot. Niku istihad ya, harus harisun alikum. Istihad itu harus sesuatu sing serius. Mulane ngendikan ulama harisun nak maknane iki Jawa sing ngungseng. Ngungseng maknane sesuatu dipikir secara apa? Serius. Jadi dipikir sebab akibat. Kados kula ngaji ngeten iki. Niki kathah tentang kula. Gus, ngaji ni masyarakat kok nganggo kitab. Padahal umumnya masyarakat NU kan wong awam. Mbok ngaji nguping ae. Cangkemmu, nang ngaji nguping rumangsamu iku mulang ngaji, ngrungokno kaspomu. Angger ngaji ora ono kitabe omonge tok dinti. Kowe tuh mau ngaji tanpa kitab, omongnya badut tok dinti ora ono ilmiahe, blas. Ya akhirnya kayak badut-badut nih. Nang akhirnya jamaah ngoten, nek ngajine Pak Yai iku lucu. Bangun ngaji ngajak akhirat, ngajak lucu. Ah lucu dari TV Sri Mulat tak selesai tuh, apa nyewa kia? Iya. Paham gitu, jadi ini penting sekali kan? Karena kelemahan umat Islam itu cara berpikir. Mulane wae kula baleni alaihi ma'anitum harisun alaikum. Nah, berpikir yang kuat itu tujuannya mau sitok bil mukminina raufur rahim, mergo krana kasih sayang. Jadi kados wau kula mikir tentang fatwa cawe wedok iku apike kerja ning depan umum. Faktore mau kasih sayang. Yaiku dengan kerja di depan umum kita harapkan tidak ada kekerasan, tidak ada pelecehan seksual. Mergo nak kita ngotot, ora Gus pokoke demi hukum wong wedok ora oleh kerja. Ya kita tidak raufur rahim dong karena tidak kerja terus kelaparan. Raufur ning ndi rahimen ndi. Gitu misalnya kita fatwa ora kerja tentu latar belakangnya ora raufur rahim jenenge enggak mau tahu, ora kerja terus keluargane ya sakit tenan. Lah kowe fatwa ngono anak kiai pancen entuk dhuwit, iku masyarakat to.
Alasane jare wong takwa tenan untuk rezeki min haitsu la yahtasib. Lah kira takwalane iki entak entuk cangkemmu. Geneman dipek menangi dhewe. Mulane kula anggere ana Gus-gus ngomong to. Lha opo sing sakniki entuk dhuwit krana takwane, isoe krana mafiane ya. Kok GR, pepen tak entuk dhuwit min haitsu la yahtasib sawangane krana wa metakilah jalahu napa? Maroja kok penak. Rezeki ku gawane urip, ora gawane takwa. Rezeki ku gawane urip, lonte untuk rezeki, maling untuk rezeki, gendho untuk napa? Rezeki. Ya cara Quran rezeki ku gawane urip. Wa ma min dabatin fil ardi illa Allahu napa? Rezeki. Lah min haitsu la yahtasib ku sing gawane takwa. Nah rezeki ku gawane urip. Angger wong sing urip ya gawane apa? Rezeki. Ngomong bedakno ngono. Wong apa-apa 30 juz udah mau musuh iki apal sak ayat ta. Rezeki gawane urip. Ora gawane takwa.